apa? Aku Yeah.
monggo Made dilanjut lopek. Tekan di mau. Ngbo. Ayo ingat-ingat. Jagatan sajrone. Boten Pak De wis jos kabeh. Thank you.
Pripun Pak Dewana?
yang tentrem pangajap rina lan wengi bolak bali maca narake ati nuwun Pak MC nemah wis ngomong nek ora. Ngerogoh sih, ngerogoh. Ayo, si Dede,
ratone rata. Iki termasuk sedekah nggih. Moga panjang yuswa. Amin. Mas ketoke susuk rokok. Bang parkiran ku mau. Oh, ning parkiran. Apa wong saka pom bensin iki? Neng apa sih? Rambut kekok.